mopedian memang ini bosan aku tenda si ngejempet orang nani selama si kengir kan orang mengerti si ngeda marmuru ketendu sarang apa pengajiran kita pengajiran kibong kajak tarik si ngedue warung pungojok orang nani selama si putra bungsu singa duwe kongkong dinge bingi wongji wongji ribun tuat panjang jadi pungongon puji syukur alhamdulillah bersyukur nih setiap waktu nih urip lan kauripan manusia kang semrambah ning alam jagat raya kali jemprat orang langgan yang memedikan menangka bos ratu tentang singa jemprat tengahnya bengi ajak kari karo singa rene bersyukur atas nikmat urip sing dirasakan sing dialami moga sing lagi dilakoni rasa senang kelawan bunga sewise sun manggon bebarengan karo sing dadi laku pepe sindi sing duwe pakri trepa pepe sindi kang ora yo ketinga sing duwe naskor cuplenget kang ora mengerti kaya dene kakang Aryo Wirli senajan manggung ning sesore Gunung Slamet tepate ning Kampung Keputihan ananging banget bangga karena sesuai harapan lan kepengenan sampai-sampai bisa duweni santri lan murid mame di pengenan mene di pegadian mantal majikan matur kasuang kang pada guyub bebarengan nuntut ilmu bareng-bareng belajar beraya nurip ning sejroning pondok pesantren Kampung Keputihan senajan kauripan sing sederhana tapi sing ngrasakaken bahagia urip kang tenang, urip kang nyaman. Mama jipe, nemia jipe mantan majikan mantua kesungguhmu. Kurang langgan nih, bapak sinti sehat gue ngepak kretri panggal. Kang ngora banget tinggi. Orang kaya mau
sanalika masih manggon ing wilayah Demak. Selalu ana masalah sing menimpa, tapi saat saiki ya Allah Gusti Kang Maha Suci, senang teman betah teman manggon ing sesoring Gunung Selamat. Sing akhirnya Nyai Kumbo kelawan Kakang Aryo Wirya ngemban tugas masing-masing kanggone bareng-bareng belajar lan ngupai ajaran ning kabeh santri uga muri, santri wadon khususe ya tentune bagiane Nyai Kumbo. Kakang Aryo Wirya wis pastine bagiane santri lanang. Mung ninggal ning dina apa kini kenang apa perasaane Nyai Kumbo kok ora ini sampai awaknya ora ini tekan pikirannya melu ora ini pikiran dan bayangane tertuju ini Kakang Aryo Wirya kerjaan selamat sama mangir oleh keting mangir ngomong soli telung dina rasa kena blenak ning sekabe-kabe ya mudah-mudahan si ora nana sesuatu sing ora dipengeni sing terjadi Kakang Aryo Wirya sing lagi jalanaken tugas ya sing selamat-selamat sing waras-waras termasuk Nyai Kumbo uga sing meneng ning panggonan yang jaluk waras tuh dewekan bayi ning panggonan dadi ini biasane makaro laki barang kian dewekan tapi ya wis beli apa-apa sabar pak sabar bay ini sih ngomong beli katong ayah dia dengar kita kumatan dengan disia tidak kanton Kang Kemit Nun menega midang dolan iya engkot dipai kopi ya bisa anak kopi ini nih kan ulis anak yang syukur alhamdulillah nah konon wong wong sing sering ucap alhamdulillah itu baturannya Nyai Kumbo parikirnya anak titipan iki Kang. Iya sok dibaca bukan nuntut. Kienki kanggo Bundae Septi. Bundae Septi sing ana ning Hong Kong. Jaluk lawuwe. Kaget. Aja dilakir lo. Aja lawu kan. Hai, jaluk lagu bariga. Nah, lawu mah di metro nih. Jaluk lawu je. Iya. Jaluk lagu nih. Apa nih? Kang Gowong kan. Iya bener. Ku jaluk dibeluki bae je Bunda Septi, Bunda Septi.
singana ning Hongkong kok dibeluki tekan bengi ya. Jaluk lagune kanggo Woman. Kini sing nok dewi karo Angrodi sing duwe setia nada. Jaluk lagune kanggo Wong Kan Mani. Laris temennya lagu kanggo Wong Kan. Iya, lagu. Kini jaluk lagune Lintang Raina kanggo Wong Jimpret. Wong Jimpret ana Wong Jimpret ning kene. Lintang Raina ana lagune mah. Mung lakine kita nih lagi laka. Emen disinok lakine ku. Iya, lagi jalanakan tugas. Tugas. Lamun lakine kita ana matak pai Lintang Raina. Iya. Ana nok kene geduet mah. Pengen ngurmati tuan rumah sekeluarga sing duwe hajat. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah, majikan nom, majikan tua. Kanggo mama kumu seperangkat desa keting. Kanggo wong kene kabeh baik. Dihormati kanggo mama lura yoyo we keding sing duwe nasgor ciblek. Kanggo kang lura, kanggo wong suka selamat ya sing nembe ketemu maning. Semoga terhibur bareng. Kanggo sing duwe seli olsok, sing duwe seli olsok, singanan ing Pejaten. Iya langganan tercinta seli olsok. Bokat we oli endorse. Kanggo wong kan sing dadi emang gak kaget pak. Kami informasikan kembali kepada pemilik mobil D1243E mohon untuk segera menggeser mobil tersebut karena mobil yang di depan akan keluar dari parkiran. Kami informasikan kembali kepada pemilik mobil dengan nomor polisi D1243E mohon menggeser armada tersebut karena mobil yang di depan akan keluar dari parkiran. Terima kasih. Mangga kanggo wong kan mani. Ya husn. Aka sing jaluk sih. Kanggo mama Enok Diva mantan tuan rumah. Sahabat era elok setia sing duwe pocaan hati Mimi Wisnu, mama Rio, papa Rio, Mimi Haji Nadia sayang, Yayu Eri. Kanggo Yayu Eri mama elok Deva. Yang punya sensasi.
Ya wis tarareng kyu ya, oh gampang. Tarareng kyu pengantin. Tarareng kyu. Ya yu eri tarareng kyu. Oke, masuk Lintang Raina, ana sing sumbang si lagu. Ana seri wadon karo seri lanange. Sapa kana nok Anis? Sapa kana? Arane? Iya. Iya. Aja izin-izin kita sing lakat sumure be ora izin ora. Izining Caca aja ndelengna Caca. Sirane aja ndelengna Caca. Srok mangga. Itu alo-alonya di pinggiran situ. Cek. Embunnya nanteng, Cak. Sok mangga. Cek. Yo. Yo, Lintang Raina aja. Cek. Khusus kanggo wong jimpert kabeh iki. Iya, ningan. Aku sedulur soalnya wong jimpert. Hormati kanggo sedulur hajat. Hormati kanggo tuan rumah, Bapak Surga. Itu Kang Caca zaman delik bae. Kang Caca. Aja dhuwur-dhuwur, Cak. Aja diupload dulu. Aja dhuwur-dhuwur. Yo. Ari artis Mas Ejen bae suaranya. Sejen, kaya bengi nangger. Yang punya hajat. Buat majikan. Buat jawara sawit. Bimedi. Buat pengantin. Papa Surka. Majikan nom. Pengantin asing. Rasa bisa gambar rong tahun mau nyambungi gambar. Emang salah pula majikan nom. Mamai panidi Mama Pani.
Mimin Ayu, Mimin Ayu, Mimin Ayu terus, Mimin Ayu, Mimin Ayu, Mimin Ayu, Mimin Ayu, Majikan Cilik, Aca-Aca terus Aica, Aduh Asik, boleh, Mamai Pani terus, Asik, bulan lewati, Om Cipet, murka kenang goda. Majikan om Mamai Pani, Mamai Pani, Mamai Pani terus, Mamai Pani, Mamai Pani, Mamai Pani, majikan om Mamai Pani, Mamai Pani, pengantin Wong Cimpre, pengantin, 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 pengantin terus. Abi Mamai Abi Oba Mimiri, Mimiri rasa bersabar rong tahunmu ngabungi gambar aja sayang memang salah pulang kakang ini ngene no kongkang sapa dia caca bumuyu besi ramacak ya caca makanya sih Oke, makasih. Cak, kesungguhnya Cak.